Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan pitados ing Gusti lan setya wonten ing ngarsa dalem. Kapitadosan dumateng Gusti Yesus menika dados jalaran anggenipun kula panjenengan pantes nampi sih kawilujengan dalem lan panebusan dalem. Ananging kula panjenengan nggih ngakeni dereng sedaya tiyang menika pitados ing Gusti Yesus. Tasih kathah ingkang boten namung boten pitados ning nggih ngina Gusti Yesus. Yen Bapak Ibu para kadang kinasih menika browsing wonten ing Mbah Google, kadangkala kula panjenengan saged nemokaken gambar-gambar Gusti Yesus sing amargi saking kreatipe terus boten laras kalian gegambaran sing dipun cariosaken wonten ing kitab suci. Utawi nggih wonten media-media sosial sanes tasih kathah tembung-tembung utawi pangandikan sing ngina Gusti Yesus. Nah menika temtu dados tantangan lan timbalan kula panjenengan sami kados pundi sansaya kathah tiyang menika pitados ing Gusti Yesus ora kudu ngrasuk agami Kristen utawi agami Katolik. Sing penting menapa sing diasta Gusti Yesus inggih kratoning Allah, Injil menika estu ditepungi lan diayati dening sedaya titah dalem ing alam donya. Menika sing paling pokok awit Gusti Yesus piyambak rawuh ing alam donya menika boten ngasta agama Kristen utawi agama Katolik. Kasebut Kristen Protestan utawi Kristen Katolik menika lak menunjukkan bilih kekristenan utawi tembung Kristen menika penderek-penderek Kristus. Lan Gusti Yesus rawuh ing alam donya menika ngasta kratoning Allah. Injih menika Allah sing kagungan karsa nguasani ngrajani umat manungsa. Nek awake dhewe kabeh umat manungsa bisa dirajani, dikuasani dening Allah, menika sing dikersakake Gusti Yesus. Wonten ing pengalamanipun Gusti Yesus piyambak ingkang dipun cariyosaken Injil dinten menika ngetingalake bilih saperangan tiang-tiang Yahudi kemawon ugi boten gampil malah kepara ya nolak rawuhipun Gusti Yesus menapa malih sabda lan pakaryan dalem. Kados pundi cariyosipun, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab gangsal ayat 3 dasa setunggal ngantos dumugi 51 dasa 7. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong Yahudi mangkene,
Saumpama aku nekseni awakku dhewe, paseksenku ora ana ajine, nanging ana liya sing nekseni aku, lan aku ngerti manawa paseksene mungguh ing aku kena dipitaya. Kowe wis tau kongkonan sowan Yohanes lan Yohanes nekseni kanyataan. Sejatine aku ora mbutuhake paseksening manungsa, nanging iki dak kandhakake supaya kowe katulungan. Yohanes iku dian sing disumet supaya aweh pepadang, kowe padha seneng kasunaran pepadang sedhela, nanging aku duwe paseksen sing luwih aji tinimbang paseksene Yohanes, awit pakaryan sing dibubuhake marang aku dening Yang Rama lan sing wis dak lakoni iku sing aweh paseksen mungguh ing aku, manawa aku diutus dening Yang Rama. Uga Yang Rama piyambak kang utus aku wis paring paseksen mungguh ing aku. Kowe durung tau padha ngrungu swanten dalem, durung tau meruhi wadana dalem, lan sabda dalem ora lestari dumunung ing kowe jalaran kowe ora ngandel marang utusan dalem. Kowe padha ngolak-alik kitab suci lan ngira bisa nemu urip langgeng ana ing kono. Mongko kitab mau ya asung paseksen mungguh ing aku. Ewadene kowe lumuh marani aku supaya bisa nemu urip. Aku ora golek pakurmatan saka manungsa, nanging aku ngerti yen atimu sepi ing katresnan marang Allah. Tekaku iki atas asma dalem Yang Rama, ewa semono kowe suthik nampa aku. Saumpama ana wong liya sing teka saka karepe dhewe, malah padha kok tampa. Nanging kepriye bisamu ngandel yen kowe padha seneng dihormati dening pepadamu, nanging suthik ngarah pakurmatan sing asal saka Allah sawiji? Aja ngira yen aku bakal nggugatake kowe ana ing ngarsa dalem Yang Rama. Ana sing bakal nggugatake kowe, yaiku Nabi Musa sing tansah kok jagakake. Awit saumpama kowe ngandel marang Nabi Musa, mesti ngandel marang aku. Awit Nabi Musa nilari wewecan mungguh ing aku. Nanging yen kowe ora ngandel marang kitabe, kepriye anggonmu arep ngandel marang kandhaku? Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi jawaban sing ruwa lan dawa, Gusti Yesus asung paseksen menggaing rawuh dalem ing alam donya ing tengah-tengahing umat manungsa, mirungganipun ing jaman semanten ing tengah-tengahing tiang-tiang Yahudi ingkang saperangan pranyata boten pitados ora ngandel marang Gusti Yesus ingkang dados utusaning Allah. Tentu menika dados tantangan ingkang ageng tumraping Gusti Yesus. Kados pundi adamel tiang-tiang Yahudi menika percaya. Nah menika yen kula panjenengan piyambak ngalami ngadepi wong-wong sing ngeyelan, sing ora percaya, sing maidu, tentu mboten gampil nggih adamel tiang-tiang menika lajeng nampa penjelasane awake dhewe. Gusti Yesus kala wau ugi sampun asung paseksen Yohanes Pembaptis, Nabi Musa lan pakaryan-pakaryan dalem piyambak menika dados paseksen. Ning jenenge wong nek ora ngandel ya tetep wae maidu, tetep wae ora pracaya. Awit tiang-tiang Yahudi wiwit sakawit pancen ora gelem nampa Gusti Yesus.
Mirungganipun nggih tiang-tiang Parisi, ahli-ahli kitab, para pemimpining agami Yahudi sing kula kinten salah setunggalipun menika Mary. Merga Gusti Yesus kuwi sapa? Asale mung saka Nazaret kok muride akeh banget, pengaruhe kok gede banget tumraping masyarakat Yahudi. Langkung-langkung sing kasrakat, sing gerah, sing kabondo setan. Para pemimpining agami Yahudi kawatir mengko terus ora payu, kalah moncer, kalah populer karo Gusti Yesus. Mila tentu lajeng gawe isu mempengaruhi tiang-tiang Yahudi sing bisa dikuasani supaya apa? Melu sengit karo Gusti Yesus, melu maido karo Gusti Yesus, melu nolak Gusti Yesus lan sabda pakaryan dalem. Tumraping kula panjenengan sami ing mangsa Prapaskah menika kados pundi kula panjenengan sinau saking tiang-tiang Yahudi saperangan menika sing nolak Gusti Yesus? Apa yo aku kadangkala isih nolak Gusti Yesus, utawi ing saperangan piwulang dalem isih aku tolak, ora tak tindakke, ora tak leksanani ana ing urip? Amangga yen kula panjenengan tasih gampil dawah ing dosa awit nglanggar menapa ingkang dados kersa dalem Gusti, kula panjenengan katimbalan martobat lan bangun kasetyan ing ngarsa dalem. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.